Bondo ki ming titipane pangeran. Dititipi wong iki kudune dirumat, diopeni, ora diwewehno wong akeh. Ngarep napa? Kok halus men. Ora ya apik cocot to. Ya ora. Sing ngentong Mas Duda, sing ngendang Mas Mondo. Yo, kula ujak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Pedro. Kang Gareng, ana apa le? Gong dalem Mas. Wes mundi pangestu kersane Gusti kang nyipta jagat. Dene aku karo kowe sak kanca tinimbalan sowan jumujuk ana dukuh Keraswetan siji. Nggih. Desa Keraswetan Kecamatan Geneng, Kabupaten Ngawi. Iki awit saka nuwuni dawuh panjenenganing Bapak Gun Arianto Esos MSI lan Ibu Tutut nggone mala kramakake ya kuwi Raka Mas Fahrul kang wis anjatu krama ya kuwi Mbak Feni. Oh iya Truk, heeh. Ya mung sekamak-kamak ya le batune kabeh muga tinemu mulya antuk wahyu jodoh saka ngersane Gusti kang nyipta jagat. Sing dianti-anti iki mung dongane para pamriksa sing parang lenggah, Truk. Aku karo kowe iki mung dadi srana kanggo lek-lekan nderek apa kuwi tirakatan. Sakwise mengkono dongane para tamu sing disuwun pamriye ya kuwi Mas Fahrul lan Mbak Feni entuk wahyu jodoh saka ngersane Gusti kang nyipta jagat nganti kakinini ora bisa ana kang misahake. Iya bener. Nggih, Gong. Kowe karo aku wis anu melu ndonga. Mung melu ndongake sing becik. Lah ewadene sing nglakoni ya boleh kadewasane ya kuwi Mas Fahrul karo Mbak Feni. Ngono ya Truk. Nggih. Awit ngerti ya Kang Gareng. Ana 10 pepacuh sing kudu disingkiri tumrap wong omah-omah karben ora kerep adu. 10 ki apa wae. Siji, aja kulino nyepelekke siji lan sijine tumrap wong jejodohan. Kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kabecikan sing ditindakake dening pasangane. Nggih. Angka loro, aja ngedhekke sujana sing tanpa panaliti. Aja gampang ndakwa sing tanpa bukti, ning yen ana buktine ya kudu dirembug sing kanthi sareh lan wicaksana. Paribasan kedung jero kena dijajaki jroning ati sapa sing ngira. Terus sing nomor 3 apa Mas Pedro? Sing nomor 3 aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salahe, ning golek ana benere. Ora ana manungsa kok sampurna. Nggih. Sing kaping 4 aja sungkan lan aja pekewuh. Wong jejodohan kuwi raga loro jiwa siji, mula rasane aja pekewuh. Leres. Sing nomor 5 apa Mas? Sing nomor 5 kudu sing apa anane. Lahir batin kudu padha. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Nggih. Kaping 6 aja gampang muring. Samubarang sareh aja gampang nesu. Dadi wong omah-omah ki ra kena nesen ya, Truk. Kekerepen ya ora apik. Ngono. Heeh. Opane nganti sing lanang lunga kuwi aja nganti. Oh iya. Lah nek tak betah ning omah turu. Ora betah krungu swara turu, mlebu kamar kunci turu. Wis ora usah ngrungokke apa-apa. Nek keprok trimo ditampa atine. Kuwi dienggo mawas diri. Ah ya ora. Heeh. Terus nomor 6 apa, Truk? Kuwi mau aja gampang nguring. Nomor 7 ya kuwi aja lelamisan. Oh heeh. Kabeh sing ning ati kudu dilairake kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah anyar. Sing nomor 8 kudu ngudi kadewasane jiwa. Wong omah-omah kudu mundhak dina, kudu mundhak dewasane aja bocahi. Sing nomor 9 aja nyepelekke perkara. Perkara gedhe apa cilik wajib entuk kawigaten. Sing nomor 10 ya kuwi aja ana campur tangan saka wong liya. Kuwi sing ngadakane mbebayani. Ora saya rampung ning malah saya runyam kahanan rumah tangga yen dicampuri karo wong njaba. Mergo wong rumah tangga ibarate kaya wong duwe negara dhewe. Wong liya negara ora kena melu-melu. Oh ngono. Heeh. Kejaba nek jaluki tulung, jaluki tulung wae mawa winates ora kena apa kuwi terus sak penake dhewe. Oh iya, matur nuwun Truk dhewe wis ngelingke aku karo Bagong ing bab perkara kabeh ora kerep padudon wong omah-omah. Nggih, mula kokean gunung tanpa guna. Ayo iki ngaturi bintang tamune Mas Yuda. Ah, diaturi pinarak kene. Petuk walang kekek, walang kekek. Monggo yo walang kekek. Niku sing kepenak dirungokke. Wah, kuno ning mirasa. Yang diajak ngobrol ke depan, yang tidak di belakang. Sopan-sopane wong ngoten niku. Kono-kono. Sumingkir, sumingkir saka papan kene ayo Mandura, Mandura. Mandura, Mandura. Walang kekek wiwit kula niku ngendangi Ibu Hajah Waljinah. Nggih. Kita ratune walang kekek kira-kira aku kelas anu 1 SD ya. Kula entuk jatah ngendangi Ibu Waljinah walang kekek nganti sak yaketen lho Cak Yuda. Saestu wah wah. Kuno ning mirasa. Niku padha kalih para pamirsa Kabupaten Ngawi. Wiwit kula ndereke bapak nganti sayahine pecinta wayang Kabupaten Ngawi ora bakal luntur ning malah sangsaya subur Allahumma. Amin amin amin. Kabupaten lho iki wis jam pira sing kepareng mirsani sing jenjem lenggah sawetara isih ana sing ngancani awake dhewe. Hebat hebat hebat. Ha ya mesti no. Sing jenenge wingi, Ngawi nganti Banyuwangi niku nek nggon daerah nresnani wayang, oh, wis ora ana tandinge. Utaminipun mapan wonten ing Kabupaten Ngawi. Menika saestu maindhit dumateng wayang kulit. Nggih. Ora mung ngemongke nggon guyon, nggon lagon, tapi nggon lakon niku nggih digatekne saestu. Oh, estu. Nyai mriki niku gatekke marang lakon tenan. Ana banyolan digeguyu, ana sanggit digatekke, ana sabet ya diapresiasi, ana gendhing ya dimatke. Mula mbombong sing nyambut gawe. Muga-muga para pamirsa sing bengi iki dadi penonton, taun ngarep dadi penanggap. Allahumma amin. Amin pun. Saestu nyicil ayem niki jelas setunggal sing mlebet taun ngarep. Sapa? Mbah Lurah. Masa Mbah Lurah wae. Ah, ora ya isin to pacare empun masuk lurah sak dhuwure kok ora, ora. Ora isin. Ha iya, mung kari ndelok keperluane. Nggih. Lho dalange sapa bakune wayang niku teng Ngawi tetep ngrembaka, ngaten lho Mas Yuda. Saestu wong kesenian wayang kulit menika di samping tontonan kebak tatanan ugi wonten tuntunanipun. Tuntunan kuwi werna-werna. Leres, leres. Ana ning nggon wayang niku tuntunan agama ya dilebokake. Nggih. Tuntunan kemasyarakatan ya dilebokke. Nggih. Lho, guyon tari kena kuwi ya sok kanggo tuntunan. Nggih, ada pesan moralnya. Nek tembung endahe ada wawasan edukasi, sarana informasi dan komunikasi. Yo, nembang karo aku sik. Siap. Dina Senin Mas Yuda. Aku neng Sragen mlaku-mlaku karo tuku duren. Ana wong wedok kok lungguh ijen. Terus bareng tak cedhaki sirahku dituthuk gandeng. Pena pengen mesti, ah pengen. Ah pengen. Lah dijak apa ora? Lah kono arep melu apa? Melu apa ora? Nah aku no siap ae karek kono piye. Mbak, iso. Dijak ya gelem. Ya arek kono lah. Isa tenan, isa tenan. Lanjut. Nggih. Selasa. Aku neng Solo. Ayo kae. Mlaku-mlaku karo tuku nangka. Enek cah wedok rambute dawa bareng tak cedhaki gombale mukiya. Alah lah ding dong tak dong ne to tang to ding tak dong ne to tang to ding tak dong ne to tang to ding tak gitu gitu. Apa iso bedakne wong wedok karo gombal? Ah peteng mati lampu. Wanci bengi kok ya. Wanci bengi. Ate diure ora tau keramas nek ya gombal. Dina Rebu. Ayo dah. Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku bakso. Ana cah wedok ndol klambine ijo bareng tak cedhaki aku dikroyok coro. Tak done tak done tak done tak done tak done tak done tak gitu gitu. Penak ndol. Oh enak. Dina Kemis Mas Yuda. Aku neng Inggris mlaku-mlaku ndol karo tuku lapis. Ana cah wedok ireng manis bareng tak cedhaki kirik didhik. Alah alah alah. Nggih pripun pripun nggih. Masalah kirik didis. Kok ora iso mbedake antarane wong gadis karo kirik didis niku. Enggak ya kebangetan sing langkur. Heeh. Iki nyapa? Nyapa? Ndang digameli to. Kisinan, kisinan. Kisinan ora nek gamelane kok joget dhewe kan kisinan. Sapa? Kowe kisinan. Pancen iya. Dina Jumat Mas Yuda. Dina Jemah ndel. Aku nang sawah mlaku-mlaku karo ngusung gabah. Ana wong wedok bubuk mlumah bareng tak cedhaki ndel murep. Luwe iki iki kok ora pas to koe. Ngarepe ah mburine ya ah no. Wong eleken kabeh, oo kabeh kudune ah ya ah kabeh. Lah ya sire arep kono mlumah to. Barang tak cedhaki kok murep. Wedine tak kapak-kapakne. Dina Setu. Ya. Aku nang Cepu. Bisa. Mlaku-mlaku Mas Mondol. Karo tuku duku. Ana cah wedok cah mondol. Rupane ayu. Bareng kok cedak indel. Kleru mbok deku. Mbok dene sik enom, Pak. Denom, denom ditotak den. Totak, Ditotak. Kaset. Nesu, nesu. Bareng tenanan ora gelem joget. Iki ora kok kaset piye? Kaset. Oh iya. Dina Minggu Mas Mondol. Aku ora metu. Mlaku-mlaku. Aku ora metu iki. Metu ta ora ketang wong saiki metu ta. Ora ketang sithik metu. Wong ora metu kok kon metu. Ya ning jero omah kan ya kena. Mlaku-mlaku ning jero omahku ngono kan ya kena. Dina Minggu aku ora metu. Mlaku-mlaku nang jero omah. Rupane ayu. Bareng wedok aku kok wedi dhewe. Ababe. Ya aja ngono. Padahal bar segatan ababe. Wah ning tenan aku iki Mas Mondol cerdas tenan biyen. Cerdas, cerdas. Wah, wah, wah. Wes muga-muga panjang umur Mas Mondol, tak dongake panjang umur. Amin, amin, amin. Ben wong sak donya mati sampeyan urip. Lah engko sing mendem sapa? Ya turu dhewe to kok iso. Bubuk dhewe. Ya, iki ujube tirakatan. Saestu. Kalih tasakuran jare Kyai Jawa niku laku sing ngampuh niku siji melek, loro sabar. Nggih to, antine sabar, ana sing ala-ala ya ora digawe lara, ana sing alembono ya terus ora dadi hubungan. Nggih, nggih. Karo tirakat wong sing sregep betah melek kuwi bakale akeh ganjarane. Ah, ya malah marai lara mah. Wong kon betah melek, betah luwe ya malah lara mah. Lha yo tirakate wong ngono kuwi betah luwe, betah melek. Ngono no mesine malah ampuh kuwi. Marai lara mah. Kok lho, lah wong lara omah kok bingung to, Mas? Kowe iki ngawur wong lara omah kok. Kok pengen ora lara omah? Ya pengen. Pindah kidul omah. Kan aman, ora lara omah, pindah kidul omah. Mesti mari. Heeh. Apik kula omah, Mas. Lah nyapa? Ben ditabrak truk ndasmu. Kok wong senengane nesu lho. Awake dhewe iki ya ora ketang dikaya ngapa ki ngedhekke panuwun nang gone panjenengane Pak Carik Bu Carik. Iki wis gelem nguri-nguri kabudayan ki ateges iki apa ki ninggali anak putu termasuk sedekah rasa. Nyenengke piyayi akeh ki wis sedekah rasa. Kamangka nuwun sewu dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Nek sing ndongake sakmene akeh wis wali pira sing ndongake karo keluargane Pak Carik lan Bu Carik. Iya. Mulane Bu Carik Pak Carik ki wis ngertos nggih Mas nggih. Ayo mesti no. Piyayi niki wis paham nek sedekah rasa ki nyenengke wong akeh. Lah apa to Mas Mondol? Wong bondo ki ya mung titipan. Pangkat ku ya mung sampiran. Nyawa mung gaduhan. Nyawa mung gaduhan. Lah nek ora disedekahke diweneh-wenehke karo sapa sing berhak nampa ora ya rugi awake dhewe esuk emben. Ning kene iki lho, kowe iki ketok ganteng ning pekok ya niki. Ganteng oleh pekok iya. Ya Allah Gusti paringi sabar. Paringi sabar. Ganti mic rada ketok. Nggih, nggih. Ora patek tanggap iki. Ya Allah. Aku kok iso bingung to omongan karo kowe iki. Balen ana oleh momong. Bondo ki titipan saka pangeran, Mas. Kuwi kudu disedekahke, diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Pak Carik ki wis paham nek bondo ki titipan disedekahke, diwenehke. Sing goblok iki kowe kuwi lho. Kok iso? Bondo ki mung titipane pangeran. Dititipi wong iki kudune dirumat, diopeni, ora diwewehno wong akeh. Dadi nek sak walah-walah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak wehne kowe ke mbok endi?" Pun kula wewehno wong akeh. Hayo ijoli. Arep mbok ijoli nganggo apa? Titipan kok. Ora paham to kowe? Wis ngene misale. Kowe titip sepeda motor bakal nggo jipuk ora? Aku titip sepeda motor nang penitipan. Ya mesti bakal tak jupuk wong aku titip. Nitip helm bakal mbok jupuk. Mesti tak jupuk neh wong aku titip. Padha karo kuwi, bondo ki dititipne kowe iki kon ngopeni ora diparehno wong akeh. Engko sak walah-walah Gusti Allah jipuk kuwi barang ijik enek. Karek ngewehno. Gusti nyuwun ngapura wong Gusti Allah padakne karo maratuwamu iki lho. Iki pangeran Gusti Allah sing gelar jagat ki maha welas, maha asih tanpa pilih kasih. Tur meneh Gusti Allah ki maha Rahman, maha Rahim. Gusti Allah mono ora sare. Ngono lho. Lah, iki lho. Nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Ya ta. Wis bleset-bleset wis wis ngene-ngene lho, ngene lho ampreh awakmu jelas, ampreh awakmu genah. Kowe iki jane paham wong sedekah apa ora? Wis ana aturane to, minimal 2,5%. Cocok. Kuwi disedekahke. Paham wong sedekah. Paham. Lah sing gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik wis. Ngono ben kowe paham. Wong kok ora ngerti-ngerti sing gelem sedekah entuk rahmat. Lah, wis sedekah apa ora? Ora. Lah sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Amin ya Allah. Lah, berarti wong loro iki nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso ki lho? Lah arep kok ana rahmat? Aduh. Ih, ya Allah. Anu penting rek, aku tak omong. Ora perkara. Oh ya Allah. Sing kulino sedekah sapa? Bojo kula. Nah, tegese ngene lho, ora kok rahmat-rahmat wong wis entuk wahyu. Ah, entuk wahyu. Lah, malah dikeroyok loro. Rahmat karo wahyu. Oleh nugroho. Ya malah telu. Widodo. Ya malah papat. Slamet limo ngleput bojoku, Mas. Bojo dikeroyok limo. Bacaan bojomu ngono lho iki kok iso. Tegese rahmat iki paham rahmat ora? Lho, paham. Rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Aduh. Dudu kuwi. Rahmat ki welas asihe pangeran sing diturunke ning gone para umat, para titah kuwi jenenge rahmat, Dul. Panggit rahmat bakul mie ayam. Wong nek ora contoh kaya panjenengane sing kagungan kersa Pak Gunaryanto niki. Nggih, Pak Carik. Pak Carik. Wong iki nek kulino sedekah uripe saya bakal. Nek gelem sedekah tegese ora roboh saya bakoh. Ta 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 ta. Nek wis wong gelem sedekah uripe sansaya bakoh. Amin. Kuwi sing kate digoleki. Nggih. Dang-dang. Golek apa to? Nggih, golek apa? Dang-dang. Apa-apa sarwa turah. Lah, Pak Carik karo Bu Carik niku. Nggih. Nek ora napa menika putra-putrane ora disengkuyung panjenengane arep piye kepaneh? Dang-dange urung. Lho karepmu piye ta? Ya ban wis bakoh ngono terus ndang-ndang ndang. Ora, lah nyontoh kaya Mas Bayu panjenengan cobi Mas Bayu sing matur Mas Bayu. Lah wong jenenge wong iki ya kanggo irama ta. Nggih. Carik alon niku rak ya wis ngerti wong urip iki kudu seneng sedekah. Wong sedekah ki ora lempoh saya bakoh. Tang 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 tang. Pancen leres dawuh panjenengan Mas Bayu, wong sedekah menika marai becik, marai apik, awit ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Ta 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 ta. Betul, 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 betul. Coba, lho. Betul. Wong urip nang alam donya kuwi ibarate wong mampir ngombe. Niku gawe para kiai. Betul, nggih. Sepira to suwe ning alam donya? Ibarate kaya wong mampir ngombe. Mulane kudu ngibadah sing saakeh-akehe ning diparane wong menungsa. Ya kok bakale mati. Jeng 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 jeng. Dadi ngaten. Nggih, nggih, nggih. Wong kuwi nek nganti ora disedakoke uripe bakale rekoso. Rekoso. Nah, rekoso ning donya ora dadi ngopo, tapi nek rekoso teng mriko, ah bakal disiksa. Ngono lho. Ndang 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 ndang. Wong senengane kok mesti ngono. Ndang kok ya gak diwehi. Lah wong ki sing sabar. Wis kok karo krawitan apa iso nabuh? Apa iso nabuh? Nek nganti kanca-kanca moh nabuhi karo kowe? Ayo isamu apa? Isamu apa coba? Nyepelekke. Modele iki ya Aja kaya ngono to, Mas, Mas. Rempeyek ya rempeyek. Ning ya aja diremet-remet. Ngenyek ya ngenyek. Ning ya aja diremet-remet. Aja banget-banget. Aja Ora banget. trimo ki ngapa ta? Lho. Kok ora trimo ki ngapa? Lho sampean ra ngirim kok. Lho ora kok sik. Kok sampe tak lokke apa iso nabuk sajake kok kaya wong ora trimo. Nuwun sewu Mas, nek masalah niki kula tengahi. Ayo coba mundur, coba mundur. Panjenengan apa mboten kulak pawarto adol pangkrungu ujare mbok bakul sinambi wara kondange Mas Mondol. Nggih, napa ta kondange? Gamelan Lokananta ingkang tinabuh para dewa paranggananipun para widodari. Wonten kayangan Lokananta menika nek sing nabuh mboten panjenenganipun pukulun Betara Mondol. Wah, Napa ngatasi to Mas? Napa Ora ngatasi? Ora ngatasi, Ustaz. oh dadi sakniki derajate wis dewa to. Derajate niki di atas dewa Mas. Wah, leluhur di atas dewa niku. Niki termasuk Maha Wiku Dwijawara. Brengeng. Wah. Ada. Iya iya iya. Lah nek primet kanca-kanca ya apa? Kanca-kanca ya apa? Niru tok isone. Ora iso berkreasi dhewe. Tidak bisa menciptakan, Menciptakan kreativitas, cipta rasa karsa ya to Mas Mendol. Iya ya, eh. Iya, iya, iya. Iya, aja nganggo yake, engko gak nganggo meneh. Heeh. Iya. Engko gak disepelekke. Oh, dadi Sepelek. sampeyan iki ngerti tabuhan, iso nabuh. Lho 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 lho. Jarene sapa? Isa, isa, isa. Iya. Nek sing biasane nek arep monggo katuran dumateng Bapak Lurah jengkar saking sasana palenggan terus tuduk tuduk Ah, tuduk kae ngono kendange piye tuduk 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 Tuling gendok. kuwi apa Mas kuwi? Kuwi Matraman. Matraman iki jarak Jakarta lho. Matraman iki nggo daerah. Mataraman. Mataraman. Oh, wis diganti wong krungu mbiyen Matraman kok. Sing biasane monggo katuran tuduk tuduk Tuling gendok. Isa. Lho. Lho, kuwi kendange pira? Wah, wena ra Pak Cep ra iso. Nggih, nggih, nggih. Hebat hebat hebat. Cara tabuhan liyane apa ya paham kowe? Mbok takono sing angel sisan. Iki jenenge apa Mas? Iki ngono jenenge kenong. Oh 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 oh, oh jenenge kenong. Ya iso muni. Iso muni, Ampre muni. ditutuk. Paham Mas, paham, paham. Sing gandul-gandul kae apa? Kae sing gandul-gandul. Kayak kempal. Kempul. Kempul ya iso muni. Bisa Isone muni ditutuk. suarane. Gong. Paham, paham. Paham, paham, paham. Lah kuwi sing loro kiwa tengen kuwi Kuwi kendang. ya iso muni. Iso muni. Ampre muni. Dikeplak. Suarane Dung tak deng. Enggak. bisa bisa bisa. Kendang maneng kaya. Lah kae Mas, gedhi kae kae jejer-jejer kae apa Mas jenenge? Kayak demang. Demung. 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 Demung ya iso muni. Iso muni. Ampre muni Ya ditutuk. suarane Mas. Ning nong ning nong ning nong. Weh. Tiang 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 lho wis Lah sing jejer-jejer songo ki apa Mas? kae ngono kae onde-onde. Sinden. Lah ora ora sinden apa takono. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni Ya ditutuk. suarane. Aduh. Ambilan. Malah gila. Ya wis saiki waranggonane dionekke. Yonekke. Tutuken, tutuken, waranggonane tutuken. Ya ora nak bocah ngono. Disepati, disepati aku sing tutuk-tutuk kowe sing ngendang ya. Ya. Dadi kanane kanca-kanca Ayo kendang. coba kendange saiki nganggo tutuke Mas Mondal. Alah kok tutuk to Mas Dang congor ngono apa. Kok halus Ora men. ya apik cocot to. Ya ora. Sing Sing ngendang ngentongi Mas Duda, sing ngendang Mas Mondal. Nyuwun tulung kanca-kanca kalih dibantu. Kanca-kanca pendemung, penyaron dibantu Ah, nggih, liyane. tolong dibantu ya, tolong dibantu ya. Tolong dibantu ya. Ya, prak prak prak. Jadi apa ayo? Iki kaya Pak Tarman. Tarno. Tarno. Tarman. Ayo. Wis siap ya Mas Mondal, wis siap. Siap, siap, siap. Ayo, ayo. Tuduk, tuduk. Tuling gendak. Gong. Oleh gong gong. Piye ta? Piye? Mangun pul. Kempul ngun. Piye? Piye? Nek wis tuling gendak, piye? Gong. Oh iya. Oh, iya. Abanono to, abanono. Nggih, tuling ngendak. Gong. Ya, Iku kok cari okan. Siap ya Mas Ayo. Mondal. Ayo. Tuduk, tuduk, Tuling gendak. tuduk. Gong. Gong ngono. Agung. Lu tak matem. Ngopo dibalang telek iki? Oh, Sinta. Patah. Wong ngerti nek mustaqim kok ya. Patah. Bos kuliah. Iya iya iya. Ya, ya, ya. Todok, ketodok, todok. Mbak Niken.